Sing anu kurbu ayo pacuan kuda anu kekata mas sing pesen ngaten dak sing malah sik mriko padarin sing songkok sing kok rata-rata nganti pinten biji mas anu sing pesen kekata minimal 10 iku sebulan apa setahun mboten nggih. Sekali pesan kan tergantung mriki kesiapane. Oke, mbae manut dengan berarti. Nggih. 10 itu berapa bulan? Buat 10 niku 1 bulan ya. Oh, 1 bulan sih. Kayune nggih sami napa benten? Kayune sono klik. Oh, sono klik. Nek kali biola? Benten. Benten. Nek biola kayune kan jenenge nek yang busuk jati lanang. Oh, sungai bahasa. Ini sono kling ini. Nggih, bidone sono kling. Terus kulitnya nganggo kulit napa lho, Mas? Niki kulitnya ular samsa. Wah, nang ular. Ular samsa. Sing gedhe pe memang, Mas, Pak. Urhu. Urhu itu musik Mandarin. Musik tradisional Mandarin. Cina. Tubas. Cina. Kenapa?